صغيرا اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Doamu selalu tertuju untukku agar aku ada. Bibiran pora iki. Kaya ngongkon Mas Riko. Mau ngongkon bibire Mas Riko. Pijet dhisik no Mas Riko. Pijet dhisik. Sing mening. Haji nanti wol ki pijet cangol. Wes loro. Piye pijeti? Ya pijeti. Nganu. Di apa jenenge? Sam. Bibire. Sam. Piye? Sam. Nah, syam. Syam asem, sing asem sapa? Nanti. Randy asem. Pani karo Randy. Mama nanti sih. Oh, nang jeding nyapa nang jeding? Bisa. Wah, Nak biasa sana biasa. sing tok ya aja iki wabang. Nanti. Wis wadon ya. Ben kaya noni-noni. Abab iki piye maksudmu aku iki? Lho Mas sembur abab bature piye? Kok sik to, kecorek ke malian. Saya pertangkat itu. Mana ya? Separuh mana ya? Asam, Asam. asam. Wes, boys ora iki. Boys ora. Wes masuk ora? Nanti tetep ya. Sip sik, piye lak sip? Lak sip piye tangane? Asam, Sam. sam. Sika patanan sika. Ya, tak patenane. Ya, maku. Terus sampai keluar asam. Aduh. Kan itu apa? Sesate bagolo. Ala tambah merah loh. Sing bakul apa jenenge? Mama. Tuh, Sam. Syam. Piye, buka. Ngapa amat joli dhewe? Iki kan biasane.
gambar. Nuna tinggal cukup ni tinggal ni. Siapa yang cilik? Apa yang cilik? Suwon. Suwon ya tuh. Aduh, ini sok buat tenan iki. Sudah disekol. Bakso apa iki? Tekne apa iki? Bakso apa? Gak ngejak so, durung tek ada mamdang kayak jamaah. Dari situ pendole. Jang. Piye? Ndang, dek apa dihabisin? Dek maghrib lo. Jamaah apa lagi kok? Jamaah apa lagi? Sip apa ora? Jempol apa ora tuh? Piye jempolnya piye? Kah. Kukur-kukur rambut tok Esuk-esuk keramas lho ya, rambutnya kumel lambune enggak enak. Sama topas. Semua tuh pas piye? Jak omong sing nyambung. Lang dihabisin. Natu. Nanti paramu. Aku neng kono dhewe. Ini harap. Enak Siti neng kono. Lho ketok-katoke ngono. Ya turun. Dhewe masakne yo, Nduk. Bajune digawa. Sing jikuk nek mamang sapa, Mang? Mak hari ini alhamdulillah rek. Alhamdulillah seger nanti iso ngopeni mak menatu lek bengi. Iwak anu lek ngeteri mbok mi. Jadi hari ini anu rek, enes gorobat gawe ayam suwiwi. Yo tak gawakne. Ya. Pilek ya. Yo bar iki tak ombeni obat. Danu sapa? Pola apa? Nyapa kok nangis? Sapa ora nek sing anu lho? Jane kaya jane kaya. Engko kok nangis. Jane kaya jane. Danu. Yo, Nduk. Yo, Nduk, yo, sapa sing anu, Mang? Rono kok nangis lho, Rek. Nak gombal sebenarnya gombal. Yo, jikok tisu ya. Pilek ta? Enggak elak, sebenarnya elak, kakak nak elak. Guys, mau sapi gerok. Oh, yo, Nduk. Yo. Pinter kok Nyapa kenapa kok Roro sedih ngono kuwi? Hah? Nyapa kok nelongso sedih ngono kuwi? Sampai pilek kaya ngono ki lho. Du sapi no. Nih. Du sapi rok. Nih kene tak usapane. Yo ngalah. Sapa sing nganu kok ketok sedih ngono? Sapa sing nganu? Sise. Yo, medhok yo. Ning kene kok dhewe Roro nangis yo. Mana nih jangan susu. Lautan lho, Nduk. Ndek iki malam minggu dijak metu karo Mas Tapo. Nyapa kok nangis? Enggak tahu rek, Roro sedih ngono kuwi. Kek terus berjiji kok makrim lho. Roro kempis. Nyapa batinku ning ndi ra ketok bar mulih jamaah. Wis ngene iki rek, Roro sedih ngarepe dhewe mungkin apa jenenge nyapa mikir apa tapi nggak iso cerita. Iki nyapa kok nyisik kabeh iki, tipake abang-abang iki. Nyamuk. Lek ngukuri kaya ngene iki lho. Sampean aja dikukuri. Ya,